Ing medal saking Gunung Himawan. Piye? Paduka mboten ing medal saking Gunung Himawan. Ah, dalan arwani karo panjenengan lho. Menawi bari paksa ing kula ajri menapa? Panjenengan mung cebol kepalang kados mekaten. Mboten-mboten nipun kula badhe kawon kaliyan Jawata ing nami Pulun Bathara Narada. Wah, lah nggih mongso gelak panci nggon kita sirna merga layu parat. Wah. Ping tu menggeng ada ngeleleng arwani arwani betul Narada ini yang dugaman nopo kena daya pari bawa aku bubar orang karu-karuan Narada kaya yang aku nganti orang muda ada yang jagat mongko aku is dikiwak ke jenis uang pramesti Bathara Guru serah diagam kami tuan yang kaya bahkan wirang bebarang jur pasur yang ini Bathara Narada rayu ku tak dokok ngendin aku banjur sowan nang ing kayangan monggo aku wis ra digunakno nang kayangan Suralaya. Dalah kok nyaru wes. Arek karo dewa arep-arepan yes padha dikepenake Adi Pramesti anggenipun paduka badhe ngunduh kok ing pakarti mangkenipun. Manis oh.
tobat-tobat. Sade selikor dina putulon nggih wong Jentara Dewasani. Nganti kami tenggengen nggone pun ibu mespadake marang lagak lagu lagianmu kula. Putraku wong bagus para gage matura ya nggih Dewasani. Aduh Kanjeng Ibu. Deston temenan nggih kula dados putranipun dewa. Kula menika atmajanipun Sang Hyang Jagat nata tetungguling para Jawata. Ewa dene gesang kula tang prabeda kados dene titah swantah. Mboten wonten kacekipun Kanjeng Ibu. Mestanipun Dewasrani menika putra paduka miwah Kanjenging Rama Pukulun Sang Hyang Giripati temtunipun. Gesang kula wonten ing Madyapada mboten namung saklamaking Nalendra, nanging kedahipun dados tetungguling titah. Batobat-tobat. Anakku nggih raja kaya mengkono ya. Para gage munggah. Sarta munggah mudhuna. Rasamu munggah kurang apa-apun ibu. Miwah ramamu ing jungring saloka nggone nggatekake marang sira kulub Dewasrani, ibu. Kula sampun ngunjuk atur wong salwangsul wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu Betari bilih. Nadyan kula menika sampun ngembat praja Nyakrawati mbau dentu wonten ing negari Tunggul Malaya. Nanging rinasa tasih ketingal gudang rono mboten wonten wanita ingkang njajari lenggah kula. Ibu. Sawetawis wanci kula nate munjuk atur wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu bilih. Kula sampun kepengin mungkasi jejoko. Ingin putra Dewasrani sampun kepingin mengku wanita sumados wonten ingkang jajari lenggah dampar keprabun inggih kapinujan ingkang putra kajiret rasaning katresnan dhateng widodari swarga taun atmajanipun pukulun Sang Hyang Bathara Brahma inggih menika Yayi Bathari Darsana. Ibu kenging menapa Kanjeng Ibu semunipun boten menggalih ingkang dados panangising batos kula ibu. Tobat-tobat. Anakku nggih anakku Dewasrani. Aja kleru pandak waya nggih. Pun ibu meneng wae iki mung durung paring mangsulan marang jeneng sira amarga ora merga pun ibu wedinan marang kahanan ora mengkono nggih. Nanging sak kabehing tumindak kudu dipetung aja nganti buntung tembe mburine. Liripun kados pundi? Sumurupa ya nggih. Betari Darsana atmajaning Bathara Brahma iku wis winengku dening panengah Pandhawa si Arjuna. Mula kang sangka kuwi ora prayoga lamun jeneng para kulub ngrusak pagrayung ngrusui marang kulargane liyan. Milio dalan kang rahayu. Milio dalan kang rahayu ya Dewasrani isih akeh tetungguling widodari kayangan. Nanging aja ingkang wis winengku dening liyan. Aja ingkang wis winengku dening kakung kaya si Darsanala ya nggih. Kanjeng Ibu. Katresnan menika uruping jiwa ingkang luhur. Mboten kenging dipun suwun, mboten kenging dipun tampik. Anggen kula tresna kaliyan Yayi Darsanala sampun kula ndemi kanthi agenging tekad kula. Malah kula sampun prasapa bilih. Menawi kula seksekaken wonten ing jagat kiblat papat isine ngrinten dalu menawi kula wurung dhawuh kaliyan Yayi Darsanala badhe kula entengaken pecah kula ibu. Tobat-tobat. Anakku nggih, anakku wong bagus temenipun ibu wis mringgake dalan kang becik ewadene. Tekadmu golong setiamu nggonmu kepengin mengko Bathari Darsanala. Iya to nggih. Bebasan anak polah wong tuwa kudu pradak. Aja mbok kira pun ibu wegah jumangka enten ana sawetara lan derek ana memuji marang panguwasaning Dewati. Pun ibu bakal minta marang panguwasaning Sang Hyang Jagat Grinata. Yen pancen Sang Hyang Jagat Grinata ora keparengake kowe dhawuh marang Dewi Darsanala, tobat-tobat. Pun ibu bakal motahke neng kayangan Dewasrani. Oh,
dawuh. Apa dene kowe bilung? Wonten dawuh juragan. Ora suwe meneh bakal kasembadan setyaku. Aku bakal lungguh dampar dento jinadran garwa ingkang dak tersani. Ya kuwi Yayi Bathari Dresana lho, Kok. Kanjeng Ibu Bathari wis kepareng munggah ana ing kayawangan Jonggring Saloka bakal minta marang panguwasaning Hyang Jagat Giripati. Kiraku Kanjeng Rama Pukulun bakal luwih tresna kawan putrane tinimbang wong liya. Nuwun sewu mangke rumiyin. Dados Setya Paduka garwa Bathari Dresana lho niku mboten mendhok. Ora. Malah kepara luwih kenceng tekadku luwih Kanjeng Ibu dina iku wis munggah ana ing kayawangan. Nuwun sewu kula rak sampun matur kok. Jagat niki mboten mung sak godhong kelor ngoten. Wong wedok ayu niku disebar kiblat papat. Dadi jagat niki wis kebak wong wedok. Pun ta panjenengan niku ajeng pados sing model kaya ngapa niku jagat niku mboten kurang. Ajeng pilih sing kaya ngapa? Widodari kayangan niku nggih mboten mung Bathari Dresana lho, malah mantasaning widodari niku wonten pitu, Bathari Supraba, Wilutama, Irim-irim Gagar Mayang, Tunjung Biru Lenglengan Danu, Warsiki Surendra. Lho, mang milih. Ha nek Dresana niku wis garwa dening panang apandha Raden Janaka mongko nista nistaning patrap tumraping tiang jaler menika menawi angrong persanaan ngoyak turu sijo ngrusak pagrayu. Angrong persanaan iku tegese nyenengi bojone kancane. Punto. Mboten wonten nek dideni kali sing damel jagat. Kalian malih kawula nuwun sewu, saenipun nggen pundi cobi? Wibawanipun nggen pundi? Panjenengan menika ratu dipun ajeni ratu kiwa tengen dasaripun sampun kawentar kasekten kadidayan jenengan dika. Iwa dene mung kepengin gayuh wanita kemawon kok sing wis duwe bojo. Lho menika nuwun sewu lho. Mila milih dalan sing rahayu mawon senadyan to ingkang ibu sak mangke sampun munggah wonten ing Jonggring Saloka. Menawi kenging kula ngetaken dipun cupet semanten kemawon. Togok wonten dawuh. Katresnan kuwi jiwa pangorbanan. Wong sing kebul resaning rasa tresna kuwi maut kudu wani dadi korban. Korbane ora mung bondo brana picis yen perlu nyawaku. Kuwi yen wis ngantepi jejering katresnan sejati. Kok kaya kowe urung tau enom bae to, Gok? Lho, kula niku ya wis tau enom. Kula pun manate dadi enom ning enom kula niku mboten merosa kaya sampeyan. Ngoten. Enom kula niku enom apik-apik. Alah, apik-apik apa? Kaya ora ngerti dongeng muga kowe sik meneng lho iki wigati aja guyon guyon ku tengah wengi wae aja saiki aku ki pamong gaweanku nuntun menyang kautaman liwat dene sing didadek dielekke ora nggugu ya wis ning sing baku aku wis ora kurang akal togok wonten dawuh yen miturut rasamu piye yen miturut rasamu piye yen aku wis kelakon dadi bojone Dresana lho nun yang miturut rasamu pian aku wis kelakon dadi bojone Dresana lho. Alah mboten nek kelakon. Lho. Kowe ngias. Kowe ngilani dadaning Prabu Dewasrani. Lho, kula niku sing kula waca niku namung ilmu titen. Mboten. Nitene lakon sing empun-empun mboten kurang akeh tuladane wong sing ngrusuhi bojone liyan niku kena durhaka, matine mawon kecemplung neraka jahanam. Monggo wong urip pengalam padang niku sing digayuh mung sampurnaning pati. Lah supaya antuk sampurnaning pati diwiwiti saka urip sing sampurna ngoten. Merga wong mati niku mung werna telu siji utawa werna telu siji mati nista, loro mati madya, telu mati utama. Mati nista niku patine wong lalu ngendhat kali murdong lampus diri. Pejah sing kaya ngoten niku mboten dadi keparenging sing gawe jagat. Mongko niki mangke sampeyan nek mboten keturutan sedyane sumpah sampeyan milih mati. Lho, tegese sampeyan disiki keparenging sing gawe donya. Sing angka loro niku mati madya niku mati sing disangkani nandang loro. Wong mati jalaran nandang loro niku swarga napa neraka niku mung gumantung marang pakartine nalika wonten jana loka. Nek uripe tansah bener becik anut tuntunaning waras suci niku swarga, ning nek ora melu piwulang suci niku neraka ngoten. Lah sing pungkasan mati utama niku sing didami-damke dening para perwira. Mati utama iki piye? Mati utama niku kaya dene Brahmana mati Semedi, prajurit gugur bela nusa bangsa niku matine wong ngantepi kesaguhan, ngandemi dhateng jiwa kasatriyane.
yen aku mati ngandemi jiwaku ngantepi katresnanku tegese matiku mati utama niku rak petungan sampeyan ning benten ngandemi kesagahan ngetohke jiwa raga nganti tetesing getih sing pungkasan katur dhateng nusa bangsa lan negarinipun menika mati utama. Wong mati ini seneng karo wong wedok ora keturutan terus ngelalu niku sing utama utama apane. Malah pol-pole sampean mati merayang sukmane manggon teng kayu watu pendak malam jemah dikutuki menungso jaluki persugihan niku pol-pole. Niku nek daratur kula ngoten niku. Kula ing daratur kula mumpung durung kebacut kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mang cupet semanten mawon lajeng sampean seneng kali Dewi Dersanala pados wanita liyane kemawon sinuwun ora pertu di setan gundul. Togok wonten dawuh. Sopo sing mempalangi karping diwasani rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak butuh. Ojo kok wujuding menungso lumrah dewa mudun kaya aku ora bakal rebok. Oh.
kasewakan Busana Sutra maneka warna. Sepak kos piteng ngodyana Pun romo sidem, abik romo astus nak meriwang jagat, karomo sidan nundo, kami si saling bisono. Sono sinabung lang lopes romo astus tantun lambain budo, cinantur tutur katilo, tulon tulat merilap ting para dio. Pinusut romo mama meniskoro karomo kiatu biun caman buru, pinarti tameng lalu tomeng kau tekap masalah di gebito. Panbunan geng beralambang matumpo tumpo marmo panggung panggung panggunggung sangmur mengoto sebebiar tumati ning wayang purwo hanegi menyetawain kengkai kati toso purwo minonggo purwakaning kondo katingan ramyang-ramyang jagat witan moyo-moyo jagat kulon tutu soroting sanggibang Surya Condro Darum yang Gartiko sarto tutu tejaning pandito kang lagi mesu broto nanging datan katyo ingin kinupeteng galu mangking keng imbang-imbang onotan sami kejawia mung gemlaring kayangan Suroloyo junggiri kailoso junggring saloko yopaku jamur katali warno pramilus nebun Suroloyo surot kesejiwo kanggus nganjek tataraning luhur Dini loyo, tegese jagat, yakti yang meriku sesaneng titah kang ngancik tataran jiwa luhur. Stulo saliro tumuning jagat wadak, linggo saliro tumuning jagat kasukman. Dini wolo titah kang wes, tumugi tataran jiwa luhur, wiwit sangking prono saliro, minggaing mono saliro, tumuntun komo saliro, budi saliro wekasan atmo saliro. Ingin meriku jagating, jiwa luhur utami sinebat kayiwangan bila imlastan kayiwangan jungkering saloko tekesipun inggeng meriku inggeng menang bernedakan geblating panembah bila mula sinebut giri kailoso tekesipun kayiwangan inggeng sinung cahyo sumorot pindo seloko binabar ngundaran dirbawono tekesipun jagat pamujo paku jamur kataliwarno tekesipun sasono pangketing panembah inggeng pau geraning pangesti Selatan kata kayangan ingkang gumlar ingkang punika Sulendra Bawono ngargo tahono swarga maruta sila mangumpeng cakra kembang nguntara samudra kaca ngiranan sak panunggalanipun
nanging datan kadi kayuwangan Suralaya jeringging mriku tetungguling sedaya kayuwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masiso tan menang winasiso ana padang dudu padang ing rina ana peteng dudu peteng ing wengi nadyan kedaten ambuka ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kabar bawan kuwu sing duka menyang ratus garwa somala ingkang amrik mangambar ambabar gondo arum sumebar wae Prabu rasa mulya memangun mamadu kara tur sinembu sabawaning para brahmana wasumitra ingkang samyang ngrepekaken kidung guja mantra rahayu pramila datan omukal lamun ing kayuwangan tanana tindak sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada hanane amung sarwa tentrem suka raharja Lasinanta wau ing dadi gegunungan ing kayuwangan Suralaya mapan wis ana pilane dewi-dewi. Yen buta raseksa yen kethek pragosa pandita peparep Nalindra jejuluk lamun diwenang wisik. Kinaja madasa namaliro dosa sepura nama wis mestani wisik Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Jagat Nata, ya Sang Jagat Karana, ya Sang Hyang Jagat Pratingkah, ya Sang Hyang Catur Bojo, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Giripati. Ya Sang Hyang Pasopati, ya Sang Hyang Pasuprabu, ya Sang Hyang Hotipati, ya Sang Purwacarita, ya Sang Hyang Purwakanda, ya Sang Hyang Manikmaya. Mila yuse Sang Hyang Bathara Guru ingkang mangku werti dadi panutaning panembah. Titah pujang kula pramila wisik Sang Jagat Mata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana. Laben Sang Hyang Guru ngasta wenang miwiti gumlaring pernatan ing jagat raya tuwin menang murba sisaning bawana pramila wisik Sang Catur Bojo laben sekawan astaning Sang Hyang Guru pawisik Sang Nilakanta punika minangka penget bilih tenggo ira Sang Hyang Guru sinung siri ciri belang pramila wisik Sang Hyang Giripati Pasopati Pasuprabu krana Sang Hyang Guru hangratoni para dewa-dewa hapsara hapsari widodara widodari mila wisik Sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet Sang Hyang Guru ingkang ngawramani lelakon ing jagat raya. Mangre pusaran ing kadewatan para durandara dewa watakna tuwin para hapsari ada dasar adil para marta sama beda dana denda lirutan mambau kapini lampahing pengadilan tindakaken dana mesiasat werdine dene cinten ingkang tuwing tengen sanggeman datan manguring panembah ginanjar ingkang sakmurwati nanging nadyan garwa putra sanak kadang among mitra monggo wiyo dharma dasar luntur pangiting panembah sigra pinatrapan pidendan datan wigyai ringo pramila sangsaya sumuyut para jawata ming Sang Hyang Manikmaya sinten bareng ayut madyaning bali marga kunda manik menika ta warnane kami tuaning kayuwangan Suralaya Dewa Isi dipangudal-dal pepisik Sang Hyang Narada ya Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Hyang Kanika Resi ya Sang Hyang Watek Resi ya Sang Hyang Gono ya Sang Hyang Dewa Resi ing pinggir ngandhir mlebar sangganing para jawata samya tumungkul sumuyut pepadaning Sang Hyang Manikmaya datan kantunat majaning Sang Hyang Bathara Guru nenggi Sang Hyang Surapati ya Sang Hyang Bathara Indra nalika semanten ngagat jroning kawekas dhewe mlatrawipun semanipun Pandya Bathari Durga sigra hamawa gati dadya pungun-pungun penggaling Sang Manikmaya nalika semanten para dining mangke datan keparang amedhar pangandikan amung swaraning gamelan Rukananta tinabuh sanggya para jawata duwin para widodari angrangin akarya asri sengseming kayuwangan dada sakuling mangke ana tengara bilih Sang Hyang Manikmaya arsa medhar pangandikan dadya ngangsek kenya sami abiyantara mangono pangyuti daning dya Sang Hyang Giripati ing dereng gawe jeling lisan Oh
kating kaca sira kawuryan musunya uri ora mangrehe kumoro Beteng Udyana Myang Panjrah Sarwa Rukma Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring teco sesereng dadhe
Wimbo kekondo amre mingge atiu ping maruto maruto mando sabaran mangambar ungas buk Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang kakang Narada kakang Resi Kanika Putra kencang laruda yang mak pong buk boleng ali cote sama singgawi menapi di nimbali dateng rogo yang sitip mangutalutal karaharjan rawuh diko kakang Resi Narada wonten ing Bali Margi Kundo Manik dinten sak mangke meniko kakang kakang Kanika Putra Alah. Iki. Tansah pinaning kawidadane ring sami kula sowanipun ingkang raka ing sithik mangetal-tal manggih Basuki sowan kula niskala. Namung keparengipun kula ngaturaken budi astawanipun ing raka kewala kulaturi nampi yayi Adi Pramesti. Kula mendhinga jimat paripahan dayaning ing kasantosan mboten langkung kasekecak manggen jenandika kakang Narada lenggah wonten ing Bali Marti Kundo Manik. Ri kalenggan sak mangke menika Kakang Resi. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi bisanipun rakanto ing sithik pangdalutan. Surapati Bathara Indra. Prayoga nunggon kita ngadhep ngarsaning pun Rama kulub Surapati. Nunamit pasang kalimat tabit nebina ing loduni dumawaing tawang tuwang Kanjeng Rama Bukulun. Menawi kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhik kapatrapaken kula mboten badhe selak. Saha menawi paduka dangu dhateng wiswanipun ingkang putra pun Surapati nggih Bathara Indra. Niskala mboten manggalan setunggal mumpa namung keparang kula ngaturaken sembah sumung kenging pabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Iwang adi pukulun semban kula kula nuknun. Iya Bathara Indra luntung pakarya birawaning kasulun. Ora liwat pangestu lun tampanana Bathara Indra kabundingga jimat paripih dayaning ingkang santosan pukulun. Wangsul dateng resanipun Kakang Resi Narada. Kakang menapa ing dados darunanipun dene kayiwangan benten kalawan adat ingkang sampun kawontenan kayiwangan Suralaya katingal panas nglangkungi mangsa kula ingkang sampun kepengker menika saking dayanipun menapa Kakang Kakang Resi Narada. Alah dalah nuwun sewu di. Sarang paduka andhangu dateng rama ing sithik pangdalan kados pengaten menika tuwuh tandha pitaken sak lebeting manah kula. Menika kala wau pandangon menapa panodi tumraping raka ing sithik pangdalan. Leripun menapa dene Kakang Narada paring dawuh kemekaten. Lah cobi to. Paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika dewaning para Jawata ing Suralaya. Sampun ngalih wujudipun titah swantah. Nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ngersa paduka Adi Pramesti. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis sumu ing kayiwangan kemawon paduka dadak danu ingkang raka ing sithik mangdal-dal menika kala wau menawi tumrap kula pandangon menapa panodi. Ih Kakang nadyan estunipun kula sampun mangertos namung paduka papan kenerdo menika kami tuan ing kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun rumiyini dhateng keparenging kami tuwa ing kayiwangan Kakang Resi Kanika Putra. Alah dalah nggih Kakang Narada ki mawon kula aturi paring dawuh jumbuh lan mbotenipun kalian pangraos kula Kakang. Ah talah. Menawi paduka dangu babakan perkawis menika bloko suta kemawon. Kula mboten badhe tedeng aling-aling. Kawontenipun kayangan dene sumuk kados mekaten menika mboten dipun sababaken kayu wae lemah sangar menika babar pisan mboten. Won menapa dene pandhita tapa menika ugi mboten namung wonten satunggiling
titah pujangkara nadyan menika ugi garping para jawata nanging mapanipun wonten ing jagat wonten ing janaluka inggih menika pun permoni pun pandya batari durung ingkang sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan katik mawi badan wadak inggih kakang mila sowanipun permoni menika dadosaken sumuk ingkang langkung tinimbang dinten ingkang sampun kepengker sowanipun permoni itu wonten katimbalana wigatosipun menapa di dene sowan mongko tanpa tinimbalan anyarangi mongso pasamuan pepangganipun para jawata wonten ing Bali Marti Kundo Manik Adi Pramesti Batara Guru Mangya Darajating Praja Awuryan Wus Sunyoruri palupi atilarang silas kuti sujono sarjono kelu Namastu namat sidam sekaring bawono langgeng ulun wis padhake Yayi Betari Permoni ing ngabyantara ulun Yayi padha winantu ing karaharjan sowanira dene sowan ana ing kayiwangan Betari Durga nun amit masang kalimantabi sinabeta ing ladune dumawaing namang tomang dinepatna ing tulak sarik ulun menawi wonten lepatipun Durga kula nyuwun mlumuntur ing samudra pangaksami mundi dawa paduka Hyang Padha bikulunis kala manggih rayu sowan kula mboten nalenggah setengah menapa namung sumung kemeng mabek dikunjuk sandha padha paduka mukulun iya iya Durga ulun tampa akarya gombong tiyas ulun kang tanpa pepindhan Yayi mara prayoga nunggun kita ngadhep lan tampan ana pangestu ulun Bathari Durga kula nuwun inggih dhateng kapundi nggo jimat paripe mugi tansah amayungana dhateng gesangipun Permoni pukulun ah talah Rekencang pak-pak pong waruda yang diteger ngewang Durga padha winantu Basuki sowan kita ning kayiwangan durung suwe iki Permoni nuwun inggih pukulun mabuk dikulo unjuk pukulun lah trondolo iki nek karo aku le kewek iki ora ketok banget-banget ning bareng karo Adi Bathari Batara Guru lah kok wah jan kemewat nggone ndudut ati tembunge ndak bagek apik-apik kok wah lah saurane kok ming cekak aos nun inggih dhaka pundi bukulun ya sapa kang dadi kanthi lakumu munggah ning Gluluka Durga nun inggih bukulun kula namung ijin kewala lamah kula ing mangke mboten wonten ingkang dherekaken bukulun Yayi Durga kula wonten paring dawuh sawise prayoga nggonira lungguh mara gage matura munggo apa to kang dadi sedyanira semengko ning ngarsa ulun ing ngriku lungguhan iki yen to kena kawedharing akeh lan kena kapireng dening para jawata mara gage ndak ilani matura Permoni ana parigawe apa Bathari Durga matura wis ulun lilani purba wasesa ndak pasrahke marang jeneng para kulub pandya Bathari Durga gage aja walang ati Bathari Durga punapa ta mirah ingsun prihatin waspaga mi
kicil manis watananiro layu kumbang ucam raknyo maratani mari gawe apa Durga dene sira malah katon ngrungkepi padha sarta tawang-tawang tangis Yayi Durga yen ana sawijining perkara kaya ora cukup lamun namung nibakake waspa ora ana tangis kang bisa ngrampungi perkara Bathari Durga mara gage sajarwa sik ora jane iki ngapa ta Durga kok beda karo padatan dadak nganggo nangis senggrukan eneng apa ana pari gawe apa permoni Yayi mara gage matura ora susah dadak nganggo walang ati lan tidho-tidho Nona met masang Kalimantan bedo pukulun sinten malih ngendados pengayoman kula kejawen namung paduka pukulun sakalang mung awrat raos sing manah kula anggen kula netepi darmaning tiyang sepuh anggen kula ngomong dhateng turas paduka Atmaja paduka anak kula pun dewa srani pukulun apa darunane lan apa sebabe mbok riwangi tawang-tawang tangis dewa srani ana apa Yayi Lepati Agung mangaksama paduka estunipun sampun sawetawis lami anggen kula kepengin munjuk atur wonten ngarsa paduka rama pukulun Jih, wisesa maduka iwang padha pukulun. Sareng kula ampah mboten kuwami seseking dodho kula, mboten sanes kejawi dinten mangke kula kedah munjuk wonten ngarsa maduka pukulun. Menapa maduka menika tasih ngangeti bilih dewa srani menika putra paduka pukulun? Iya. Iya Yayi pun kakang ora bakal kekilapan lan pun kakang ora lali dewa srani kuat mojo ulun pribadi. Kelawan jeneng sira kulub Yayi Bathari Durga. Tobat. Ngaturaken genging panuwun ing tanpa upami. Banjur kadiparan ingkang dadi sedyanira Dewa Srani. Estunipun sampun sawetawis wancanginipun mutah. Putra Maduka ing tunggul malih anginipun kepengin mungkasi jejakanipun. Sareng sampun kelampan ngasta pusaraning adil ngembat praja satemah kepengin wonten wanita ingkang njajari lenggahipun. Kula jebul sampun wonten gegembolaning manah ingkang ketemben ngaturaken dhateng kula bilih. Lumayan bumi kurep ing langit menika mboten wonten wanita ingkang tumancah tumantel wonten netranipun. Kejawi namung widodari kayiwangan swarga dahana, atmajanipun Bathara Brahma. Inggih waya paduka punini Bathari Darsanala pukulun. Siang mantraning dalu mboten jenak gesangipun ingkang putra dewa srani namung kepengin lan kumacel unggarawa dhateng pun Darsanala. Menika pukulun srusanget panyuwunipun ingkang putra mugi paduka kersa minangkani sarta mangestoni dawuhipun ingkang putra pukulun kagat risang kapirang rinangkul rinangkul kinempit kembit Sang reknaning bawana ya ketukang walang ati ya ketukang kutu kering ya si tukang ana sing ndas ong bilahing mastuna sidam sekaring bawana langgeng Durga sumurupa Darsanala iku wis dadi garwaning titah ulun Si Arjuna. Pukulun babakan menika kula sampun mangertos pukulun nanging paginya sira ora ngelingake marang atmajanira. Sampun mboten kirang-kirang bebasan wegah napa parah nampik pitutur becik. Lajeng kula kedah kados pundi pukulun Durga.
ulun ora nayuk jane ora nyondongi lamun to diwasrani bakal garwa dersana lamun to nerak pacak nerajang perbatang kang kaya mengkono bakal ngucemake kawibawan dewa mula kang sangka iku permoni sira baliyo lan kang bisa weh pitutur marang atmajaliro sepisan maneh ulun tanjiake lamun to ulun ora bakal nayuk yani yen to diwasrani garwa nini dersana lo pandya betari durga batompet mekaten kepara maduka menawi mekaten dawuh paduka kanjeng menawi ngakeni dewasrani menika putra maduka sedaya menika namung lamis putra maduka sampun ubaya ing tuwa bilih menawi mboten sembada boyong betari dresanala dipun entengaken penjaipun batompet kaning ngaya temen uripmu dewasrani dewasrani wong tuamu lanang wis ora eling ketimbang dewasani mangke pejang lalu ngendat tani murdo lu wong kula pejai kia mbak samriko dewasani badai kula pejai ketimbang ribet di tindak patuh kopu kulon tindak menikah kopu kulon Yutomo ngambararum ngambararum sangkusumo oh gembrang-gembrang yen ngandika oh Yai Durga ojo lero ing panampa dhisik tobat-tobat nyatanipun paduka sampun mboten menggari dhateng putra kula ngertos yen apik-apike wong lanang menika ngaten menika ora jumbuh nek lagi ngarah tobat-tobat panjenengan kula aturi nyemuti nalika remen kalian kula rumiyin pripun arep coba saben sore krangkring-krangkring namung kepengin badhe gayuh kalian kula nanging nyatanipun sampeyan panjenengan supaya dhateng putra piyambak iya iya surup-surup udan ya moro wae. Orang gagas yang tok bakal masuk angin anggere moro nggawa duit. Karo remason kon ngeroki. Iya ya Durga ulun kelingan, ulun kelingan. Putra Maduka menika kepengin sangen bangun Bale Wisma. Ing atase putra Maduka menika kepengin sangen dawuhan ngendirsanala panjenengan lah kok mboten menggali menika lajeng kados pundi piye piye. Dewasrani menika wiwit kalih tumut kalian kula mboten nate panjenengan menika ngesokaken sih tresnanipun piantun jaler dhateng putra maduka nang nyatanipun sak menika panjenengan malah supe batobet topan sampun mboten wonten ginanipun dewasrani menika nggadahi bapa kados paduka Imang Pramesti Bathara Guru aja yai aja matur kang kaya mengkono ulun ingkang bakal gawe sarana Bathara Indra kula wonten dawuh moro gage timbalana Bathara Brahma supaya mangayun nggih Surawati nggih ngestaken dawuhipun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bye.
Mantinge nggak ada bukro mau bukulun. Kaget jeneng kita ulun timbali. Ih, kamu nonton tinggi. Kulo ngaturaken mabek tuh digunjuk paduka Rama Bukulun. Iya iya. Bromo lun nombo. Saya tuh nembok menawa dadi kageting ati niro jeneng para ulun timbali nedi ulun tangi. Orang liyo kahanane Atmaja kita nini Dresanala. Uspiro lawase nggone Atmaja kita nini Dresanala kajatuh Rama dening wayah ulun Janaka Bromo Rama Bukulun. Hestunipun upami langkung nggih namung sawetawis kirang nggih mboten kathah kirang langkung sampun setunggal warsa etangen kalenggan mriku Bukulun. Nalika semanten wayah kula pun Harjuna pinatah dening gurunipun nggih menika Sang Begawan Durna supados madosi ingkang winastan atining geni. Wasono lajeng pinanggih kula, kula paringi nugraha jemparing ampuh nama Kyai Brahma Warastra. Kejawi menika inggih saking anggenipun labuh-labuh bedhateng kayuwangan lajeng kula dhaupaken kaliyan yoga kula nini Betari Dresanala Bukulun. Iya iya, syukur mangayu bakya ulun melu bungah. Atmaja kita Dresanala dadi bojone lelananging jagat jaguning dewa lan wis antuk talining katresnan Brahma. Nggih. Namung tasih wonten sak lebeting kandutan sak mangke sampun gerbini pitung candra Bukulun. Mengkono iki Brahma sumurupa anggon kita mala kramakake Dresanala lawan Permadiku nerak angger-anggering kayiwangan jeneng kita wis muni angger-angger iku mau ingkang wis nyebutake lamun anak dewa lamun ana anak dewa Darbi Atmaja mongkat majane mau bakal palakrama luwih dhisik kudu nyuwun palilah marang jeneng ulun saura-urane atur muninga nanging pagine jeneng kita wani mala kramakake Dresanala lawan Arjuna tanpa nyuwun palilah lan pangestu ulun ulun iki mbok anggap apa apa jeneng kita lali yen to ulun iki pengayoman kita. Waduh Rama Bukulun lepati agung pangaksama paduka Rama Bukulun babar pisan boten wonten ceceking manah kula nedya singlar dhateng angger-anggering kadewatan nanging pangartosan kula Janaka menika lelanging jagat ingkang sampun kawenangaken Rabi Widodari Sekedhi kurang sawiji. Mila kula wantun dhaupaken Janaka pikantuk Dresanala tanpa aturuning dhateng paduka Rama Bukulun kula wau. Krana Rama Bukulun sampun paring wewenang dhateng Janaka rikala Janaka nyernakaken Prabu Niwata kawaca Ratu Angkara Murka ing Himoimantaka. Janaka katetepaken dados ratuning dewa mapan wonten Tinjumaya jejuluk Prabu Kalidi. Arjuna wenang dhaup kalian Widodari Sekedhi kurang sawiji. Mila babakan menika menawi kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun dawuh lan tadhah wadana Bukulun. Brahma, kula wonten dawuh. Nadyan Arjuna ulun wenangake garwa Widodari Sekedhi kurang sawiji nanging bab palakrama tetep kudu nyuwun idi palilah kelawan jeneng ulun. Awit kang sangka kuwi Brahma. Dina iki gelem ora gelem Arjuna kudu kita pisahake lawan si Dresanala. Arjuna kudu bali menyang Arcapada. Dene Atmaja kita nini Dresanala kudu kita sowanake mrene ingkang mengkene bakal ulun wisuda dadi widodari ganeping linggut bawa. Yaiku dadi ganeping widodari ingkang padha mbeksa lan jejogetan. Brahma mung kari milih siji ngantraning loro sira abot katresnan apa abot kewajiban. Lamun abot katresnan jeneng kita ulun lereni nggone dadi dewa nang yen to isih kepengin lestari nggone dadi dewa kudu nindakake dawuh ulun iki Dresanala majamu pisahno karo Janaka Brahma. Bagus yo pijar mulai
Kanjeng Agung. Laturi paring pepadhang dhateng kula. Kenging menapa jagat kula peteng kados mekaten kulun. Brahma. Ger Brahma. Wonten dawuh. Ya aja bingung. Kowe aja gugup. Neng gagapana sing kanthi tuntas ya, Ger. Perkara iki mung gumantung marang kencenge atimu dhewe. Yen kowe abot menyang katresnan menyang anak, bakal kelingan derajat, kelangan derajat. Ning yen kepengin langgeng gone dadi dewa, kowe kudu tegel megatake anakmu karo Janaka. Lajeng kedah kados pundi kula pukulun? Lha kok kudu piye to iki? Nek aku lho. Nek aku ya abot anak. Nek aku abot anak, duwe derajat pangkat kae nek anake kocar kacir gua abrak apa coba? Kosok bali narpa urip mung pas-pasan. Ning yen nyawang anak putu padha tentrem kuwi marake dawa umure tak kandhani. Kaya aja bingung. Ning dipikir sing meneng digelar lan digulung Brahma. Mongko anak kula dresanala sampun kelajeng tresna dhateng mantu kula Janaka. Dasaripun sampun gerbini pitung wulan. Menawi kula pegataken lajeng ibu sengsaranipun mangke kula. Kula nyuwun pangaksami. Mugi paringa palilah anggenipun jejodhoan yoga kula Nini Dewi Pukulun. Brahma. Mati urip kudune wong tuwa mono milih melu anak derajat mung sampiran bondo mung titipan. Aja banget-banget nggon mungkrok ngeboti. Apa meneh anakmu wis gerbini, manten anyar, wis bobot 7 sasi kok arep dipegatke wis do keblinger nalane pekok kabeh. Sing jejeg imanmu ya. Kowe aja sulap marang gebyaring lahir. Ora urung nek kowe keduwung tembe mburine kowe arep nutuh karo sapa? Sing dadi korban mung kowe sak keluargamu Brahma. Brahma. Bathara Brahma. Kula wonten dawuh kula. Jeneng kita ora nindakake dawuh ulun. Aja takon dosa. Ndak sedhakake rikalanggan iki dadi werji cacing. Waduh mati ya. Dayang pak pong bubola ngali cede sama singgawi nongko bosok di kopiok ngari betone nun sewu dilakok ngaten paduka netep makan mewaton pribadi mboten sarono saruju ingkang sami lenggah pun ngakang wonten meriki menika dados tuanggono paran poro paran pitakonan namung semunipun ingkang roko samun mboten kagem wonten parapatan meriki reneng kula wonten meriki menika kadapuk dados tetua tegesipun papan tetarosan. Sekedhik kathah kula menika nggadahi kewajiban rejeki sing bingkong bener ke sing luput tuwin ngelingke sing padha lali. Kersanipun Kakang Narada kados pundi? Sareng kula raos-raos pakartinipun paduka adi guru menika nuwun sewu klintu lho Yayi klintu. Klintunipun mapan wonten pundi Kakang? Paduka dawuh dhateng Brahma supados megataken Dresanala kaliyan Janaka. Salajengipun Dresanala badhe kaparingaken dhateng kang putra pun dewasani menika naminipun adi guru nginakaken wenang ning sewenang-wenang panguwasa Kinarya Gada. Lajeng tumindak ingkang datanpa petang mung nglegani penggalihe dhewe. Lah menika kula mboten cocok, kula mboten condong, kula mboten rujuk, kula mboten mathuk. Ingkang wayah Dresanala menika sampun sadados jaturanipun Janaka tur sampun gerbini. Lah kok lajeng paduka perintah dhateng Brahma supados megataken menika dados pundi? Ya ampun dhateng tadi ya. Paduka jejer minangka ratu ning dewa menika kajibah ngayomi sagung dumadi. Mboten ming kebutuhan kula warga menika mboten. Anak bojo dipikir ning lali yen ngayomi wong pirang-pirang menika paduka. Paduka menika kenging kula wastani welas temah lalis. Ingkang limrahipun diarani welas tanpa alis. Saka gone tresna menyang anak nganti direwangi ngorbanake kawibawan direwangi mbarang. Wirang megatke wong omah-omah menika saru. Sing kebangetan menika dewasrani jagat menika dipun gelar. Wong wadon menika pirang-pirang. Arep rabi sing kaya ngapa menika iso. Ewadene kok ngrusui sing wis duwe bojo. Menawi darat tur kula di keparengon jabel dawuh paduka adi guru.
menapa dosa kalepatanipun Janaka lah kok badhe dipun pegatakan kaliyan Darsana lho. Sedaya majanipun para dewa menawi badhe palakrama kedah nyuwun palilah dhateng ulun. Nanging Darsana lho sadhaup kaliyan Permadi menika tanpa atur wuninga dhateng kula. Mila jejodhoanipun Janaka kaliyan Darsana lho menika kula anggap boten resmi kedah dipun pegatakan sak menika. Oh, menika tegesipun sampeyan iku mung golek perkara. Nek pancen Janaka klepetanipun anggenipun dhaup kaliyan Darsana lho dasaripun tanpa palilah hak saking adiguru kenging menapa anggenipun nak matrapi pidana nembe sak menika coba. Jar wingi-wingi sampeyan ewoh apa? Lah menika anggrana perlu kok lagi diungkap perkarane. Mosing rembak kula mboten rujuk menawi Janaka dipun pegataken. Kula mboten matuk, kula mboten matuk. Menawi dewanipun sampun menggok dalan dewane wis ora jejeg idepe, ebok kados menapa Marcapada menika anggenipun risak. Wong Marcapada do gegeran padha bentak silah regejegan wong dewane wis ora wasis menata jagat. Jengan dika Kakang Rada kula paring kamardikan. Kamardikan dos pundi? Kenging lenggah wonten mriki nanging menawi mboten rujuk kaliyan kula kenging kisah saking mriki. Lah, rak tenan ta. Iki sing ora apik nang kene iki model pecat pinecat ngene iki. Walah dalah. Anggere ora matok dilereni nggih, mboten napa-napa. Kula mboten dados dewa menika mboten napa-napa nanging ing jagat menika wonten hukum. Hukum kodrat, hukum adat, hukum negara lan hukum karma. Hukum kodrat kena dipun wiradati kala mangsa kenging dipun wiradati. Nyatane srengenge menika panas ning iso dialih-alihi nganggo payung. Tegese hukum kodrat bisa diwiradati. Hukum adat iso disranani upamanipun ana wong duwe anak wedok duwe pengajam besok yen anak wedok dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo mas sak gentong. Menika mboten ajeng kedah mujudaken mas ing agengipun sak gentong menika mboten. Namung cekap mas ingkang wujudipun gelang utawi supe lajeng dipun lebetaken wonten ing gentong menika sampun sah. Banjur hukum negari kena disranani kanthi sarana pinter micara dadasar angger-angger lan bebener mesti ora bakal kena hukum saya-saya jaman sak mangke. Kena perkara apa wae nek iso isih duwe duit akeh menika isih iso rampung perkarane menika jaman sak mangke menika menika hukum negara iso disranani iso disarati. Nggih. Ning hukum sing pungkasan sing ora iso diwiradati lan ora iso disranani nggih menika hukum dharma utawi hukum karma menika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh bobote urip sewiji-wiji. Nandur lan ngunduh uripe dhewe-dhewe. Lan nyuwun pangapunten kula aturi nyekecaken kaliyan Bathari Durga, kula wis sumuk wonten ing mriki. Kula wis wegah wonten ing mriki. Kang Rata badhe tindak dhateng pundi menawi mboten dados dewa? Eh, sak cekeleh apa? Tambal ban ya beres. Ora dadi dewa ora masalah, dewane iso kleru kok. Kula niku duwe derajat pangkat nek dijak kleru kula geman. Arepa kula niku dewa sing elek dhewe. Ming cendhek kaya ngoten ning nuwun sewu kula nek kon duwe pakarti sing elek nuwun sewu kula mboten saged mila nuwun pamuntun dipun sekecakaken anggenipun karonce kan Bathari Durga. Lah ya wis piye-piye iki nek bekase ya wis ora. Ora bakal mokal ya mbiyen bojone dek isih ayu bareng elek dipegat. Ya gumun kuwi lho isih wis dipegat kok kala-kala isih didongkel iki lho. Anggere Bathara Guru iki pucet kok terus ngundang Durga. Anggere Bathara Guru pucet kok ngundang Durga mongko le munggah nganggo katok jin gek metetet ngono kae. Wah, lah wis, kayangan kok kesoba Bathari Durga iki rusak acak-acak dosa ngupaya kanca. Kakang Rada kendel mawon wonten mriki. Mboten, kula mboten ajeng wonten mriki. Nek sampean mboten nyegat lampahing Brama, nyandhet anggenipun badhe misraken Darsana lan pun Janaka, kula mboten ajeng mapan wonten ing kayangan. Taunana Windarana disekecaken Adi Guru. Lewat ngawur
Astuna mosidam sekaring bawana langgeng. Durga, kula wonten maring dawuh. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra nguncati kayiwangan Pandya Bathari Durga. Betopet sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet ta pukulun. Kayiwangan menika mboten mawi ngrada, mboten menapa-menapa. Maton tasih semanding ngabdi pun pandiop dari Durga penjenengan buta menopo mangke badhe kula caos niku. Penjenengan siram mangke kula ladosi. Penjenengan dahar mangke kula ladosi. Iya Durga, inji mumpulun. Menawi dipun samang panci kados mekaten menika pasuryan kula sampun mboten kados kala nalika semanten. Nanging lebet ing manah kula menika tasih nyimpen satunggiling katresnan ingkang saestu kula. Kula rumat sampun ngantos katresnan menika ajir. Iya. Marang ulun Durga. Mesthipun ngaten. Jagat wasisane ngubur-ubur. Teka langgenge kaya mengkono katresnan kita kelawan ulun. Injih no. Indro luwun mendhaw. Ulun boya ngeparengake kita mapan ana ing kono. Kita lunga metu saka bali martu kundha manik. Lih ngestaken dawuh. Dina iki uga inggih ngestaken dawuh kulo. Nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Pandya Bathari Durga kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahi pangestu wang pikulun pramesti Bathara Guru. Ya sing ati-ati. Indro. Sameneika badhe menapa? Menika kayiwangan wontenipun namung panjenengan lan paduka lho Bu kulun matobat kemutan nalika semanten kula tasih wujudipun Bathari Umok. Panjenengan kanthi nitih lembu andine kekalangan wonten ing antariksa. Paduka mboten kiyat nyawang dhateng bleger kula lajeng pinggal. Ojo kita ucapake kuwi pakarti ingkang ora prayoga ngubal babaling kanepson wekasan kuma kurup ana ing samudra wenteh wujuding diwaning pangrusak ya kuwi Bathara Kala. Injih kukulun. Durga, kula wonten dawuh. Ulun bakal manjing ana ing telaga ing mapan wonten telenging Karang Kawidodaren. Kita isih kelingan nalika leladi lawan urun. Leladi nggon ulun siram Pandya Bathari Durga. Betobet cepet-cepet. Tasih kemutan. Iya. Inji. Ulun ladenono. Dos kalih, anu dos pundi? Ulun ladenono. Inggih menangis takkan jauh monggo pulun kula derekaken. Iya Pandya Bathari Durga muga-muga dewa srani lan dresana bisa nglakon dawuh mung kita lan ulun nangka dadi wong tuwa ayo padha tansah sesantiya marang kamulyaning anak lanang.
gelombun terbuka siti. Gelombun bapak gelombun terbuka siti. Buka. Buka. Jos. Buka. Sesumbar lindu bumi ku maludhuk kuntul ketup oh lumembak menyukang kumambang oh ladal Gusti kula sinuwun Prabu Dewa Srani ketingal bingah ketitik pasmonipun ingkang benten kalon adat ingkang sampun kumbara yaksa wonten dawuh kowe ratu tetelung aning tunggul malaya nggih mekaten mara biya warakna ing sagung para ratu ratu kang bedhati tetung tetelung aning nata ing tunggul malaya Prabu Dewa Srani ora suwe meneh bakal kelakon penjangkaku nggonku magak bakal nyeti marang Bathari Supraba utawa Bathari Dresana ingkang wis mesti bakal dadi jatuh kramaku ning negara Tunggul Maloyo. Waduh, waduh sinuwun. Kula nderek bingah ingkang tanpa upami ingkang mekaten kepareng paduka lajeng kados pundi. Kowe wae ndak dawuh supaya ngetapake para wadyabala. Saking Tunggul Maloyo siji wae ingkang artajane ingkang jejer. Sabab gegayuhan iki mengko mesti bakal akeh sambikalane. Nggih, keparengipun. Kret lampet brongkat kimpul Gajah Gelar Sima Barok. Mengono kaiwangan Suralaya padha pacak baris aja ningkeng kromat yen sithik aja kering kesen lho niki yen ana pawongan kang bakal munggah ning Suralaya aja dikeparangake sapa wae munggah ngagro-agronku bakal dawuh karo Yai Dresana lho niki ngestaken dawuh lajeng pangkat kula mbincang menapa ora ketang sambung obrol cara ingkang mangkat to dina iki kumbara yaksa ngestaken dawuh diweji Oh,
Rung siap kok. Serem goblok. Nah, ye pah. Ye pah. Aja werna-werna kaya dangdut padahal. Iki demit e, abang yo abang tok wae. Ya. Ganti biru. Kobong dengkulmu lampu apa yang kobong masa? Ngomong buka rahasia seneng. Abang. Ah. Ndak ketara iki ne. Ora patek ketok nek saru. Mas, kok ketok.
biru biru emang kita leobah ini rasa melu mah aku melu mas ketinggian aku melu rata wendok tau mas ya yo tindakan ya ya asik orang nyenggol nyenggol orang cedak cedak isok kandani orang nuta kok nganggo kuwi ta mas duwene meng iki nyatane wis tak tutuk bola-bali ya meneh ora pas ora ora pas ora pas abang peteng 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 ha brit brit tok le apik. Wes, wes mataku lara. Yo, brit meneh, peteng brit. Nah. Ngopo ora ngopo-ngopo kok manik lah. Nah iki tiba langsung malik. Kok padang. Prit, prit. Prit abang, abang. Abang. Nah. Rajane demit. Peteng, peteng, peteng. Prit, prit. Ora ngerti apa kae mong. Peteng peteng. Brit brit. Peteng peteng. Nah, brite engko brite. Brite. Wis saiki. Brit brit. Wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngajap ing tawang susuh angin ngendhing kene om miyang kaling kangkung meksimi berulu ing ungkuli langit om kencang warudha yang pak pak pong mbok golong kali cote sapa sing gawe lagi tekan ngisor gunung Himawat lah kok tinemu nek para wadyabala ingkang padha pacak baris teng ing gunung iki iki sapa iki titah kita ngaku sapa lho lho kosek kowe sapa ing atase wujuding ana wong tuwa kok cendhek kepalang wah ora tau ngerti karo dewa ditepungake wae aku nang pikulun Bathara Narada. Waduh, paduka Wang Pilun Bathara Narada. Ya, pancen nggone kowe sapa? Kula menika kekasihipun Sang Prabu Dewasrani nalindring Tunggul Maloyo. Nami kula Tumenggung Sumbang Surajeksa. Tumenggung Sumbang Surajeksa. Iye. Dong apa kok do pacak baris telenging lengkeng Gunung Himawat ki nang apa? Iye wale-wale menapa dipun dawuh dening Sinuhun Prabu. Dewasrani ing Tunggul Maloyo sinten kemawon boten kenging mlebet utawi boten kenging minggah
wonten ing pucuking gunung lan boten kenging mandhap saking pucuking gunung kemawon. Boten ngemungaken wujuding jalma manungsa nadyan dewa. Sinten kemawon ingkang badhe mlebet lan medal laladan mriki kedah nampi di pailahipun wang pikulun pandya Bathari Durga utaminipun Sinuhun Prabu Dewasrani menawi boten saged lan boten saged nedahaken di palilah. Nadyan dewa boten ingkang medal lan boten ingkang mlebet wonten ing gunung kemawon mriki pulun. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Oh. Yen untuna dewa kasangsaran. Oh. Kladek kita. Lawang wujuding titah kok kita kuwi mung urip mergo para Jawata lah kok wani marang para kusaning para dewa. Alah, sumbang kula jejer, sumbang kula jejer. Wong kang tipis panembae kaya kita kuwi nganti ora weruh gonmu bekti karo para dewa. Nganti ora weruh marang unggah-ungguh lan tata krama. Lah nek kowe malang kadhak kaya niki apa kira-kira kita wani karo Bathara Rada? Nuwun mapunten, Bu. Menawi paripaksa paduka menika nantang dateng kula. Gandeng kula menika mundi dawuh timbalanipun Sang Prabu Dewasrani paripaksa ul paduka mboten ingkang medal saking Gunung Himawan. Piye? Paduka mboten ingkang medal saking Gunung Himawan. Alah dalah arwani kok panjenengan kula. Menawi paripaksa ingkang kula ajri menapa? Panjenengan namung cebol kepalang kados mekaten. Mboten-mboten nipun kula badhe kawontenan Jawata ing nami pulun Bathara Rada. Wah lah, nggih mongso gelak panci nggon kita sirna merga layu parat. Wah. Ming tu menggeng ada ngeleleng arwane Bathara Rada sing gegaman napa. Ah, kena daya pari bawa aku bubar ora karo-karoan. Ora ta kaya. Yen aku nganti ora mudhun ana ing jagat mongko aku wis dikiwake dening Wang Pramesti Bathara Guru sira diagem kami tu aning kayiwangan. Wirang bebarang jur pasur nyaning Bathara Rada rai ku arep tak dokok ngendi nek aku. Banjur sowan ana ing kayiwangan mongko aku wis ora digunakake ana ing kayiwangan Suralaya. Eh, dalah kok nyarus. Arek karo dewa arep-arepan. Yes, padha dikepenake Adi Pramesti anggenipun paduka badhe ngunduh kok ing pakarti mangkenipun. Kau cari tong lepet, rawat jauh, hampir kencang.
Tinon ning basa waka sono maneka warna Teng Udyono Myang Pancra Sarwarukma Manik Noro Noro Wata Banyo kang su merat kenyaring tejo leliwara Lir Kaji siring tatit ke kondom re mi ingin katiuping maruto Maruto Mando Mangambar kongas oh. Nyimang Agung mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun Koko Prabu Koko Prabu jimat sesembahan kulo Koko Prabu pengayoman kulo ing Dwarawati
inggih namung Paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak. Mboten nate kantun tansah tetarosan kan Paduka Kanjeng Koko Prabu Indraraka. Saha rik lenggan sak mangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten Projeng Amarta Koko Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah tro jagat Yayi. Jernamanipun sampun kewajibanipun ngroko Indrawati. Mila sasampunipun kula tampi nawala. Sareng kula surasa isining tulis sak lebeting nawala birih rikelenggan sak mangke. Nyai Prabu Darma Kusuma anem bali sawanipun ing ngroko Indrawati. Ngantos kados kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka mboten wonten ing gumana musik. Salbet manahipun ing ngroko Indrawati kejawi namung enggalo kula prapting datulya Projeng Amarta. Tumunten nampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu. Gandeng sak mangke sampun keparang sowan wonten Projeng Amarta. Keparang wamba baron ingkang sejati wonten wigatos menapa. Dene Paduka Yayi Darma Aji amboyongi dateng sowanipun ing ngroko Indrawati. Yayi Prabu Darma Aji. Nun amit pasang kalimat tabib tinebening lodune dumawaing tawang tuwang. Yayi. Sampun kinten kula tumut-tumut dateng perkawisipun para Pandhawa babar pisan boten namung mugi dados neng kawiningan. Duk nalika semanten ing neraka sowan dateng Projeng Indrawati Yayi Prabu Kresna sampun tata-tata samapta ing gati sawijining diri nedya tedhak dateng Projeng Amarta. Mila tumuntun ing neraka munjo atur kersanipun kadang Paduka Indrawati. Bila ing neraka mboten badhe kantun kepareng badhe anderek sowan dateng Projeng Amarta. Malah Yayi Prabu Kresna nalika semanten paring palilah dateng neraka ing Mandura. Mila menawi wonten perkawis saha mboten nawrating penggalih dinten samangke neraka ing Mandura daya-daya ugi badhe ngawuningani menapa ta sababipun dene Paduka Yayi Prabu anim bali sowanipun ing neraka ing Indrawati pun Yayi Prabu Kresna Yayi Darma Aji mugi pareng mambabaran ingkang sejati ing neraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma ing Amarta Yayi Prabu Darma Aji. Hendra ingkang muswita rum kasiring samirana mri Sekar kadung kok ngas gandanyo maweh raras renaning driya om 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 Koko Prabu sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kepareng tedhak wonten ing Projeng Amarta. Namung gandeng perkawisipun Pandhawa menika mboten perkawis kula pribadi. Nanging menika ujupipun para Pandhawa gangsal cacahipun.
menapa dipun keparangaken kula badhe tetarosan langkung mriyen kanen para kadang. Yayi menika langkung prayogi. Orkudara. Nggih. Koko Prabu Mandura nderekake jengkaring Koko Prabu Ndarawati malah riki lenggen sak mengko wis keparang rawuh ning Praja Ngamarta. Yayi, apa ya bakal pun kakang aturake kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati babakan gegayuhaning para Pandhawa. Ora sad dadak walang ati. Moro Gage Wedarna malah tumrapaku kepasang yugya katuju ing ngene dene Bala Dewa tekan Negara Ngamarta. Yen mung tekan Negara Ngamarta mung butuh ngerti wae, ora sad dadak mbok wedharake. Nah yen panjenengan arep bebantu marang para Pandhawa, syukur bagi sekedhi jumuruh. Werkudara, Bala Dewa kakangku piye? Kosek janjane iki ning perkara apa? Lah kok dadi kaya mengkono rembuking siadi kelawan pun kakang. Lho, apa yen pancen pun kakang dibutuhake tumrap kadang-kadangku para Pandhawa? Aku tak takon karo Sira Yayi kadangipun kakang Injo Dipati. Apa tau tate Bala Dewa ora sak biantu kelawan pun Sang Amarta? Yen adyan pun kakang kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta. Nanging pendak-pendak Pandhawa ana keripotan pun kakang tertentu mesti melu-melu cawe-cawe perkara ning para Pandhawa. Yo, yen pancen kaya mengkono, mbarep kakangku moro lagi ngendika apa wigatine bakal mbok aturake marang Kresna kakangku. Koko Prabu Ndarawati, wonten dawuh Yayi. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun Pandhawa sampun sarembak krana sampun nampi nugraning Wang Mahanasa wujudipun negari Ngamarta ingkang semanten. Saha sakmangke anggen kula mangreh bawat perintah negari Ngamarta pranyata sinengkuyung dening para kawula dasih sak Praja Ngamarta. Ketitik negari Ngamarta sakmangke mujudaken praja ingkang adil warata tias bagya mulya. Kawulanipun kebak ing katentreman tuwin karukunan. Sedaya tebih saking regejegan ingkang dipun ajab namung kamanunggaling para kawula sesarengan hangangkat dhateng Praja Ngamarta. Mangayu bagya sekedhi jumur ingkang mekaten. Koko Prabu, kanugrahan saha kabunganing mekaten menika kala wau Pandhawa badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti Ngamahanasa sarana Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Inggih menika tandha syukuripun Pandhawa dhateng para Jawata ingkang sampun paring kanikmatan tumraping para Pandhawa anggenipun mapan wonten ing Praja Ngamarta. Nanging gandeng rumangsani Puntadewa menika cupeting nalar cingkrang ing samukawis. Mila sareng sak mangke wonten aturipun kadang kula supados kula hambayangi rawuh jeneng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang wigatos naming badhe kula suwuni pepajar. Koko Prabu, kula pitados paduka ingkang sampun mangertos rampataning sesaji Raja Suya sak mangke kula aturi paring pangandikan menapa kemawon ingkang kedah kasawisaken dening para Pandhawa. Nadyan pepanggil reruba menika awrat nanging kadang kula Werkudara menapa dene Janaka ingkang sampun sagah angulari syarat srananing sesaji Raja Suya Koko Prabu jagat wasisaning Ubadara wayah pur jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang sepisan menapa sampun rembak kanthi saestu bilih sesaji Raja Suya menika badhe kawontenaken wonten ing Praja Ngamarta. Krana sesaji Raja Suya menika mboten saben alindra saged ngawontenaken kacariyos nembe sepisan alindra ingkang saged ngawontenaken inggih menika Prabu Sri Mahapunggung. Ing purwacarita duk nalika semanten inggih namung menika ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Suya krana awrating syarat srana. Nanging apa dene para Pandhawa sampun sarembak badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya ingkang raka ing Ndarawati namung jumurung dederek. Yayi, sasampunipun kula midhangaken sabdanipun Yayi kadang kula ing Ngamarta manah kula tumunten bombong dene para Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Upami sakmangke Pandhawa saged kelampahan ngawontenaken sesaji Raja Suya, menapa mboten saya kuncara saya anjaying bawana lenggahipun Yayi Prabu Darma Aji anggenipun minangka dadi makutaning bangsa ing Ngamarta. Kresna, iki kula wonten dawuh mara siadi matura marang Yayi Darma Aji syarat srana sesaji Raja Suya ingkang kudu dicawisake supaya sesaji mau sah lan tinampa dening panguwasaning para dewa. Koko Prabu ngestaken dawuh. Yayi Aji, kula wonten timbalaning adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna
kula nun maring adawu Kakang Prabu. Mula diakimi dangkene ya Dimas. Sesaji Raja Suya kuwi ora gampang Werkudara. Yo panjenengan aku wis rembugan karo mbarep. Nanging nadyan ora gampang Werkudara saguh golek syarat sranane. Yayi, kula nun sewu. Ingkang sepisan sesaji menika kedah sineksen Brahmana cacah 7. Ingkang samyong repekaken kidung suci mantram rahayu. Monggo kanthi penggalih lila legawa mboten kanthi kapeksa. Brahmana cacah 7 menika ing mangke badhe ngesokaken mentega suci kinarya syarat srana lumadining sajraja suya. Kakang Prabu, menawi namung Brahmana cacah 7 menika mangke kula kinten Pandhawa mboten badhe kawratan jer kathah sumitraning Pandhawa ingkang wujud Brahmana Pandita. Ing mapan wonten jagat menika Kakang Prabu dening kang angka kalih syarat srananing sesaji kedah wujuding wulu wektu bumi negari Ngamarta inggih menika pola kependhem pola kesimpar pola gumantung lan sak pituripun kedah mlempak wonten ing alun-alun negari Ngamarta ing salajengipun sesaji menika mangke dipun anggep sah menawi sineksen Nalendra cacah 100 mongko Nalendra menika kala wau kanthi penggalih ingkang boten dipun peksa kanthi manah ingkang lega kanthi manah ingkang ikhlas nekseni lumadining sajraja suya. Wah, yen ping syarat kaya mengkono aku ing bakal mujuti. Werkudara, iya. Dening ingkang pungkasan ingkang saben Nalendra ora bisa nglakoni sesajraja suya mau kudu nganggo sesaji kurban. Sesaji kurban gage kowe paringa pangandika. Kudu nganggo kurban apa? Apa kebo, apa sapi? Pira cacahe aku ing bakal mujuti? Dudu wujuding satu kewan yayi. Dudu wujuding satu kewan. Yo. Nanging kurban ingkang dak karepake ana ing kene, sesaji aja saya mau kudu nganggo sesaji kurban. Mongko kurbane ya kuwi wujud menungso. Kurbane wujud menungso. Kena ngapa sesaji aja saya dadak nganggo kurban wujud menungso? Kakang Prabu, menawi tetilo kedah damel sengsaranipun sesaminipun agesang. Dinten sak mangke kula jabel anggenipun badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mboten badhe kelampahan punta dewa nyumurupi dhateng pejahipun sesami krana kinarya srana kamuktenipun para Pandhawa. Kakang Prabu, kula mboten badhe amentala menawi kedah mangun kabagyan kanthi ancik-ancik dhateng kunarepanipun tiyang sanes. Kula nuwun sewu, Yai. Ingkang kula kajengaken wonten ing mriki menika mboten selamai menungsa wantah. Nanging wujudipun Nalendra ingkang watak angkara budi candala. Mongko sampun boten saged dipun endhakaken tegesipun sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Tegesipun Nalendra menika kala wau sampun boten saged dipun nemutaken. Sami kemawon para Pandhawa menika ngisas angkara murka wonten ing jagat. Mila ingkang saking menika kedah taliti angupaya Nalendra ingkang minangka dadi ganjring sajraja saya. Nuwun pamunten Yayi. Menawi ingkang dados korban menika Nalendra, Nalendra lumrah kula kinten Pandhawa badhe nyandhang dedusan ingkang badhe mboten ical salaminipun gesang. Nanging sarang kula midhanget aturipun Yai Kresna bilih ingkang kinarya korban menika Nalendra ingkang watak angkara budi candala. Menika sami kemawon Pandhawa netepi dhateng kewajibanipun minangka utusaning adil Ambrasta. Angkara murka ingkang gumelar wonten ing jagat menika. Inggih. Nanging nadyan ingkang kedah dados kurban menika kala wau Nalendra ingkang angkara budi candala. Kakang Prabu, kula mboten badhe mentala. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Mbarep kakangku ngrembuka Brahmana cacah 7. Kowe ngrembukana wulu wektu negara Ngamarta, pola kependhem, pola kesimpar lan sak piturute. Aku karo Janaka tak ngrembug ratu cacah 100 kinarya nekseni sesaji Raja Suya kanthi ati sing ikhlas. Soho aku sing bakal golek ya kuwi kurban minangka ganjeling sesaji Raja Suya. Werkudara, nadyan si adi ingkang tumindak nanging pun kakang uga bakal kelepetan dedusan. Ora, aku ingkang bakal nandang dosa upama udu ana dosa ingkang tinampa dening Werkudara. Mula kang sangka kuwi Kresna kakangku mula kake tuduhna babarna pisan miturut paningale Kresna kakangku. Sopo ratu ingkang pantes minangka ganjeling sajraja suya ingkang kudu dadi kurban supaya sajraja suya sah tinampa dening para Jawata. Werkudara, nggih.
yen sya ditakon perkara sapa Narendra dakal dadi Kanjeng Sajaya Suya Yayi. Dina iki pun Kakang ora durung bisa ngaturake merga isih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging muga-muga ora suwe meneh bakal tinarbuka dalan bisa nemokake sawijining Narendra ing kudu dadi korban ana ing Sajaya Suya iki Dimas kandhangipun Kakang Jodipati. Segera-segera yen permana kanca segera ngrakit nawang sesongko Narendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong ordo kura reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelar ong ong tidak madaling pasiwakan samyaman dengan tangan mandiani pun noto yang ngamarto Tuhan Narendra yang wijaksono wasis tinampi noto yang dihormati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ndadosaken tintrim madyaning pasewakan negari ngamarto nadyan gegodhongan tani ngobah samila noto atur mampah nadyan noto yang ngamarto Prabu Darma Kusuma meger meger nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana mas sumara cayaning noto yang ngamarto nganti kaya golek kencana ngelenggai kanyut nongko wardu kanyut ujaring maganten wardu jarawang ejo nginangot durung abangi dua durung manding dasaring bertolo kasaru geger njobo piak ngarso tangkeping muri sebar bonamu opo tokeng dati darunani orang rumacan orangnya gajah medon soko mandilan kejawi wonten satu ngiling Narendra telata sabrang ingin mantun miak sagungkang samnya sumiwo minggah datu loyo galia galia karyoki cingakang samnya mulat geger sanggyaning para kawula ing samyong ngumringani sawaning Sang Narendra mangmono ing para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan jalu dalan Lanwun, sinuwun. Thank you.
atrap silaniro ngacoma kena staniro kale staniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula ngunjuk atungsa paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang mbok menawi ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat wasane niku bener wayah tur jagat Koko Prabu nggih wonten alindra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan wah la iya aku ya ngerti wah sajake pancen wong sugih tenan ratu ingkang sugih blegedhu sandangane sarwa masmuti ora jamrut dergeni wah untune wae dimas apa ora jeneng wong sugih Koko Prabu kok pirsa monggo Nalindra menika ngukuraken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, nalika sowan iki mau joget-joget iki mau prenges. Untune ketok le Mas kabeh. Mesthi wong sugih. Inggih, Nalindra mbok menawi Nalindra Bondo Bandu sajae ngono. Yayaji. Tumunten katimbalana menapa sowanipun wigatosipun menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Menawi badhe damel risak negari Ngawarta, kula trimasraken dhateng Raka ing Mandura. Nanging menawi sedyanipun menika kala wausai Yai Prabu kedang lenggahi bir budi bawa leksono Koko Prabu kas kecakno anggen jengandika lenggah lho niki kisanak sampun kinten kula tumambu yekti samek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun lho namit pasang Kalimantabe tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang sinuwun oh, ora budek biasane budek. Inggih Koko Prabu. Oh, adat saben iki sok Ratu Sabrang iki anggere sowan ing negara Ngamarta muni Ndorowati iki mesti budek iki ora budek. Sajaipun sampun dipun priksaaken Koko Prabu. Menawi paduka dangu dhateng kula, awon tanpa warni kula menika wingking saking negaring Pagralun. Wonten ingkang sudi memestani dhateng kula. Kula menika pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa niki kasinggan mekaten. Wingking saking negari Pagralun. Prabu Hamsa kasinggan. Kula nuwun pangapunten menapa kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu pupupupup. Puntadewa. Inggih. Mboten wonten kalih. Kula pun Nalindra Prabu Puntadewa. Omongan anggere suwe kok kami sosolen. Nggih Koko Prabu mbok menawi menika sampun ciri gethekipun. Mbok inggih sampun dipun raosi terus to. Lha aku ki ming ngandhake ora ngrasani kok. Prabu Puntadewa leres. Kasinggihan mekaten kisana. Ala dal. Menawi ngaten mboten klintu anggen kula kekalangan Maloyo ngidri jagat ing pengajap saged kula pinanggih kaliyan negari Ngamarta sowan ngersanipun Sang Prabu Darma Kusuma. Waduh biyo. Mongko wonten wayangan kula, kula menika sampun prisa dangu. Kula menika sampun mireng dangu. Nalindra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma, negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Prabu Darma Kusuma. Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Sampun malih wujuding brana picis dipun suwun dening tiyang sanes. Nadyan sugengipun Prabu Darma Kusuma menika dipun suwun dening tiyang sanes, tentu dipun paringaken mila mboten aneh menawi panjenengan menika kondang ratu ingkang rahipun petak.
Inggih, sedaya menika namung kandhek wonten ing pangucapke mawon sinuwun, kula dereng saged ambuktekaken. Oh inggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sesami-sami dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Lho inggih. Sampun mboten kirang prayogi. Nyuwun pangapunten. Ingkang ageng inggil wonten wingking panjenengan niku sinten? Menika kadang kula Yayi Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara. Nggih, kasinggihan mekaten. Wong ngarep guyuwe kok gagap iki lho. Wah, edan. Wah, bombong marem ing manah kula. Persasat kanthi kejegurkan Bukir Sari kelepaning Samudra Madu. Mergi wonten negari kula menika para nem-neman sami kedanan lan Raden Werkudara. Nyoto satro ingin pilih tanding boboteng yudho sarang kula nyemurupi dateng citranipun Raden Werkudara. Wadlah dalah biyo biyo sembodo prawiring tomo sembodo prawiring yudho gagah pidukso gudek wok simbar jojo monggo nek disawang soyo suwe ora soyo medeni ning soyo bagus. Wah edian edian sami kali kulo kulau menikah wonten negari kulau menikah gegondang ratu nek disawang saya suwe ora saya ala ning saya marai guma. Inggih inggih matur sembah nuwun Raden. Kulau ngaturaken sembah pangabekti kulau kunjuk kulau penggemar panjenengan. Yo tak tombo inggih inggih wonten negari kulau menikah sampun nyoso kaos Raden. Amargi sami kedanan kalian panjenengan. Wah, yo tak tompo. Iye, iye. Nuwun sewu. Kula sowan mriki kala wau wonten setunggiling Nalindra. Pasuryanipun cemeng. Menika sinten? Menika Nalindra ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Ingkang kondhang titih Sanghyang Bathara Wisnu menika. Mboten wonten kali. Waduh, lha kula menika mimpi napa? Badhe pinangge kalian Nalindra, Nalindra mustikaning jagat. Wah, ladala. Sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, Kisanak kula tampi dawuh sami-sami. Wah, edian suarane renyah. Piyayi-piyayi iki nek pancen piyayi-piyayi sing becik, suarane sarwa gawe marem ning ati. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Kisanak. Lho nggih, sampun mboten kirang prayogi. Nun sewu ingkang ngunekke untu kula Mas wau sinten? Nalindra ing Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Kok kula dereng nate mireng? Menika ratu ingkang mboten patoso kondhang mbok menawi. Sabar lho Kakang Prabu, sabar. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ya aku ora apa-apa wis. Ora apa-apa, wis ben durekke kaya ngono ora apa-apa. Ning gawenen perkara. Rumangsane anggape Baladewa ki sapa-sapa wis ngerti kok menungso siji ki ora tau maca Quran. Baladewa kok dene ki ratu ora kondang sapa-sapa wis ngerti karo Ratu Mandura Prabu Baladewa, negarane ora tau ketekan mungso. Mergo padha wedi karo pun kakang kok dadi dene ki ratu ora pancen kondang ki anggape apa le dadi ratu ki rung suwe apa piye? Inggih, namung mbok menawi dereng mireng kalian panjenengan, wah ya aja dipeksa. Nek urung krungu ki aja dipeksa. Ya wis, tak sabar-sabar ki. Lajeng ingkang lenggah citranipun bagus menika. Menika pun Arjuna kadang kula Raden Janaka inggih kasinggihan mekaten. Wah edian. Wah bagus tanpa cacat gawaya Tejo Pengawak Tirta pamulu jenar kaya cencana sinanging. Mula ora aneh wonten negari kula menika kondhang sak donya menika baguse separo dipek Raden Janaka sing separo didum wong sak donya. Kula komanan kados mekaten menika. Inggih, mboten dados menapa. Inggih, mboten dados mboten menapa sampun kodrating sing gawe urip. Inggih. Kisanak wonten dawuh. Panjenengan rawuh mriki menika namung badhe pitepangan menapa wonten perlu? Kok sinten-sinten dipun tanjihaken? Srawung menika wigatos. Srawung menika wigati tumraping kula. Oh ngaten. Inggih. Salajengipun badhe kepareng paring dawuh menapa lan gadah wigatos ingkang kados pundi? Ah, menika ngaten sinuwun. Wale-wale menapa? Kula menika darang-darang sowan wonten negari Ngamarta menika
awon tanpa werni kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utaminipun Sinun Prabu Darmakusuma. Kacariyos negari kula pagralun menika sampun wonten tigang candra ingkang kelenggane godhoten sakmangke menika ketaman Pegebluk. Kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun boten kirang-kirangken kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigarta lan tukarya. Wanci ingkang sampun katetepaken menawi boten klintu wancinipun nanggara kasih Selasa Kliwon. Kula menika lampah sari naritis sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Supados pikantuk wenganing jawata ladalah dewa tasih melas dhateng abdipun Hamsa. Satengahing daluku menika nampi wangsit saking jawata bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten repotipun ingkang abdipun Hamsa. Menapa ing kedah kula tindakaken sakadang kisana supados negarinipun Prabu Hamsa menika saged padhang kawontenanipun. Matur sembah nuwun. Sinuwun. Wale-wale menapa? Dawing jawata ingkang sampun kula tampi negari kula menika saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi tinenggan mboten ketang namung telung kedheping paningal. Kedah tinenggan pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mila sowan kangersanipun Gusti kula Sang Prabu Darmakusuma menika wonten suka lilaning penggalih maring ngambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mboten ketang namung sekedhap bali kula boyo wonten negari kula ingkang wigatos supados damel pepadhang dhateng negari ing pageralun. Ewadene sinuwun, ewadene ketratasing rembak menawi paduka mboten maringaken ngampil wujuding pusaka pustaka Jamus Lima Sada, monggo kula aturi paring dawuh. Menapa pusaka menika kedah dipun lintoni, menapa pusaka menika kedah dipun tumbas, menapa pusaka menika kedah dipun sewa? Menawi kedah dipun lintoni panjenengan kula aturi paring dawuh. Nyuwun lintu menapa titian gajah kamboja kuda ingkang ageng-ageng sampun kula cawisaken cacahipun pinten kantun ngaturaken dhateng paduka Gusti kula sanata. Tumuli pustaka Jamus Lima Sada kula boyo wonten negari kula. Ewadene pusaka menika kedah dipun tumbas. Kula aturi paring dawuh reginipun pinten? Kula bayar kenceng. Kula bayar kenceng, mboten ajeng kula cicil. Kula bayar mangke mawi cara. Wonten panggilan kula menika wonten alat. Naminipun handphone. Menika saged dipun lebetaken wonten ing mriku, lajeng mangke kantun mejet kemawon sampun kula kintun pinten triliun, pinten miliar. Mboten. Inggih. Menika menawi dipun sadi. Nanging menawi dipun sewa, sewanipun pinten? Kula aturi paring dawuh. Kula mboten badhe wangwang. Nyawang reginipun kula mboten badhe blereng kedah bayar dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging sinuwun upamiyo, menika namung upami. Pustaka Jamus Lima Sada menika mboten pakaparingaken dhateng kula. Panjenengan nangekai ateges. Sami kemawon menawi kula wangsul wonten negari kula, tan wuruka kula namung dipun ceceda, kula namung dipun cacat dening para kawula sak negari kula. Sinengga kula menika ratu sing ora iso menehi pengayoman kali kawula kula. Ora iso menehi panguripan kali kawula kula. Ing ngatasé negari kula ketaman Pegebluk, kula mboten saged maluyakaken negari kula tinimbang kula wangsul mangkene namung dipun cacat. Tinimbang kula wangsul namung dipun ceceda dening kawula kula. Sak mangke menawi panjenengan badhe nyobi dhateng ing abdipun Hamsa, kula nyuwun pamuntun. Nadyan ing mriki lenggah para nalindra, ing mriki lenggah para satriya ingkang pancen sekti kalintang jayaning perang. Kinaryo anodi dhateng katrimanipun Gesang Prabu Hamsa, anginipun gesang wonten ing alam Padang. Badhe kula cobi kegiatanipun satriya, satriya negari Ngamarta. Badhe kula cobi kegiatanipun senopati, senopati negari Ngamarta. Menawi paduka ngekai pustaka Jamus Kelima Sada, kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Beteng Ngamarta kula tebak mboten rubuh. Ateges kula menika badhe kawon kaliyan para satriya satu negari Ngamarta. Kula mboten badhe wangwang nyawang dadaning senopati negari Ngamarta. Werkudara, nggih.
Mbok wangsulana iki to Dimas. Permara remangos wong ngambreng. Kadhi karunaning kasose. Ya neng marga memalat kong ing kong wahamso wonten dawuh Raden, yen kowe nembung pustaka Jamus Klimasada karo mbarep kakangku kowe kleru. Lho, klentu dos pundi? Merga wis ana sesasi iki pusaka Jamus Klimasada sing duweni dudu mbarep kakangku. Ingkang kadhas sanes sinuwun Puntadewa dudu. Ingkang kagungan sinten? Aku. Merga wis sesasi iki diwenehke karo aku. Merga ora isa ngopeni pusaka Jamus Klimasada sing tunggu demit medeni-medeni. Mbarep kakangku gila weruh sing tunggu pusaka Jamus Klimasada. Kula tumuli diparingke karo aku nganggo seminggu wae wis ora kuat. Mula wis ana telung dina iki tak tawakke mrana-mrana ora eneng wong tuku. Diwas kebeneran kowe mrene arep tuku pustaka Jamus Klimasada mung kari rembugan regane. Yen pancen cocok gawanen ana ing negara Pagralun. Lah ngaten menika lho. Kula suwun ngaten menika. Dol tinuku menika sampun dipun damel repot. Nek pancen wis arep didol ya didol, regane pira? Nek kula wantun bayar. Kedadosan kula beto sampun paripurna ngaten kemawon. Yo. Lajeng kula aturi paring dawuh Raden. Reginipun pinten kula aturi paring dawuh? Janjane ora tak wenehi rego. Lho. Mboten dipun paringi rego? Ora. Jalaranipun? Mergo aku ora njaluk dijoli duit ning dijaluk dijoli barang. Nyuwun dilintoni barang menapa? Aku pengen duwe dolanan ya kuwi mata raja loro cacahe. Nun. Duwe dolanan mata raja loro cacahe. Wah, mata raja loro cacahe. Yo, sampun kuatos Raden. Kula menika gadah paguyuban naminipun paguyuban Wargolaras. Menika dumados saking mata-mata raja sedayanipun. Akhir-akhir niki kathah ingkang sedaya nutuk gamelan ning nganti ententane nutuk rancakan we ora krasa. Merga turu. Yo. Mata sing kaya ngoten mengki kula cuplikane. Wis ora kanggo gawe. Ajeng kula aturke karep sampean. Dudu matane kancamu. Lho. Ning sing tak karepke mata raja sing ning ngarepku. Iki dipun kersakaken. Mata raja sing ning ngarepku mesine kowe ngerti. Lho. Mataku. Wah, matamu loro tinggalan kene pustaka Jamus Klimasada gawanen. Wah, iblis larat. Wah, gugu karepe dhewe. Nyangklak sak nduring tenggak ngilani dadaning Prabu Hamsa. Eh, Werkudara. Arepa kowe gagah pideksa. Kowe gedhe dhuwur. Ning ora-orane aku bakal nyawang-wang nyawang dadamu. Tutune kene papanmu neter kadik dayan. Ora minggat nak gecek ndasmu. Ah, metu coba lekane anu. Ayo. Wah. Werkudara kuwi ya isa-isane lho. Ing ngatasé nantang karo wong kok dadak nganggo mata bareng karepe piye? Wah, ratu kaya ngono kuwi nek ditokleh ndak gedhe ndase. Mula kudu nganggo sinamuning samudana. Werkudara, opo? Bener, ratu iki mau mbok tantang perang kuwi aku mathuk, aku sarujuk. Lho kosik, kok mathuk kok sarujuk iki tegese piye? Ngamarta bakal dadi ajenge pasulayan kok Prabu Kendel Rumiyin. Werkudara, nggih. Kowe mau takon apa karepun Kakang? Ratu ngendi sing kudu dadi ganjeling sesaji raja suya. Sewaning Prabu Hamsa iki narbuka wiworo pepadang tu menaping para Pandhawa. Ngerti ya? Kowe tak kandhani ya Werkudara. Hamsa iki mau
setemene kongkonane Nalindrenggiri Bajra sing jeneng Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi ratu jahat, ratu angkara budi candala. Hamsa kuwi duwe sedulur jenenge Dimbaka, ratu loro ingkang sekti Mandraguna. Dina samengko diutus dening Prabu Jarasandha kinen golek ratu cacah 100. Mergo ratu 100 mau bakal dibekakak, dibeleh ning alun-alun negara Nggiri Bajra. Gone Prabu Jarasandha bakal nganakake sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Rudra dewaning angkara. Mung kari telu sing durung dirangket dening Prabu Hamsa, mergo wis iso ngrangket ratu 97 cacahe. Ratu telu mau ngendi? Ratu telu mau siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Iblis lanat! Kowe ora kandha mau-mau. Kowe ora omong mau-mau. Nek Hamsa kuwi utusaning Jarasandha sing bakal mbedhak negara Mandura. Kowe kudu, kowe ora usah melu-melu. Hei, Hamsa, jeleh nyawang glaring jagat para kowe karo bende. Aku wis krasa kok Werkudara. Aku nyebut Mandura mongko kok Prabu ki piyaine getapan dosa kau. Sajake ora trima duka yayasinipe terus ngoyak karo si Hamsa. Wah, wong gerang ra tatanan. Lho. Kok wong gerang ora tatanan? Hamsa mau sing ditantang sapa? Sing ditantang Werkudara, mesthine kae mungsuhku. Senengane ngrebuti mungsuhe wong liya. Ayo ampu-ampu dhewe. Dongake mudhar. Lho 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 lho. Aja ngono to, ya men. Wah, nek pancen arep golek mungsu liyane. Iki mau wis tantang-tantangan karo Werkudara, wis dadi tantangane mengkari nglakoni. Negarane dirasani kok nesu-nesu, ora ana sambung rapete karo Hamsa. Metu njaba karo bengok-bengok kaya cah cilik. Werkudara. Ngowo. Mbok ya ora kaya ngono. Sing sareh to Dimas. Atimu karo atiku iki beda. Yen kowe iso sareh, yen aku ora iso sareh. Mergo kowe ora tau nglakoni wong perang. Wong perang yen mungsuhe direbut karo wong liya, atine loro. Ngono kon sorah sareh. Ratu nek gaweane blonjo ya ngono kuwi. Ora sapa-sapa terus diseneni to. Ya aja ngono arepa gaweane blonjone ora kebutuhane ing rumah tangga iso dicukupi. Kresna kakangku anggring ngendikan mesti kaya ngono. Koko Prabu sak mangke keparengipun kados pundi? Yayi. Sak mangke menawi dipun parengaken kula ngambil kadang kula ing Jodipati lawan kadang kula ing Madukara. Sirmu piye Kresna kakangku? Werkudara, Ngamarta dipadhangke sik, sawise Ngamarta padhang mengko si Adi tak kanthi. Menyang ngendi? Menyang Negara Nggiri Bajra. Arjuna ya iya, inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu babakan perkawis sesaji kurban kula pasrahaken dhateng Paduka miwah kadhang kula kekalih. Sak mangke kula badhe mbudidaya anggenepi rerubo pepanggil ingkang kinarya syarat srana lumadining Sajraja Suya. Inggih staken dawuh Yayi. Kembar wonten timbaning ngadhawuh. Dawono marang kula abdi supaya cecawis subuh rampining sesaji kula nono ngestaken dawuh. Babar pisan budhal no kang padha sibo jeneng pun Kakang Kundur ngedhatun nok monggo kula dherekaken kok Prabu aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Nekula Sedewa purna gatining pananggilan sanutasu kundur ngedhatun jeluk saking dampar kula ngrawit gambaran gading kadherekaken sangganing Purban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyang ngampil upacaraning keprabun kawis ing saking Mandrawa tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.